Kamar mawon master. Kenapa-napa? Mboten usah. Mboten usah dicaplok mboten. Pun, mboten napa-napa. Wajib niki ndamel masker. Cekel polisi nek mboten ndamel ngoten niku. Malah didenda 250 eh. Prasi ini lho. Mari sak niku sume kan sum corona. Beras. Ngatan nggih. Tau ngejuk bro sih, apa tak ambil non dhuwur mang. Kan no mang. Dipacaki kalih njen anu, yogane njenengan sampean.